1.800.000 Mas. Apa kuwi? Lemari jumbo, bahan full kayu jati. Oh iya iya. Kuwi nyapa nggone payung barenge? Panas sih gak lumrah awang aku. Oh iya iya. Ndak ireng iki kok. Oh ngono. Ndi gajah lemari ini? Lemari 4 pintu bahannya full kayu jati. Oh. Finishing luar biasa Mas. Oh iya Mas. Yang Masuk. sape, ya toh. Iki eneng sasapane sak gantunge. Oh iya, gantungan las. Terus iki Hmm. iki kene iki eneng sasapane nae. Oh sap-sapan ya. Kok custom warna, custom motif iso Mas, regane padha 2.800.000. 2.800.000. Iki panjang 180. Oh iya. Tinggi 2 meter. 2 meter. 2 meter. Iya, ngene iki nek 2 meter gak iso nyemplung omah nok iki engko. Ya iso ben diatur tukange to, Oh, Mas. iso ya ini? Iso. Pembeli ki tinggal grekono Mas, diurusi karo tukange. Oke, masuk. Regane pira sing 2.800.000 saya Mas. Nek terus bahane apa? Bahane, gone Mas Budi iki bahane full kayu jati, Mas. Ya toh. Oh, Engko iya. nek ora jati, gak usah kok bayar balik nang supir ae. Oke, siap. COD ya iki. Ya COD barang teko mbok cek lagi budaya. Oke, tenan nek ngono 2.800.000. Terus cara pesene piye? Alah, kliken Bioprople Mas Budi B Furnitur ning Biopro Jenwawa.mi. Dudul 1 kali terhubung karo aku langsung. Oke, siap-siap. Iku Mas nomor 4 pintu. Heeh. Oke, Woi, Mas, 2.800.000. Piye? Gratis ongkir area Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura. Oke, masuk tenan. Gratis ongkir Jawa Timur Jawa Tengah, motifnya merak. Oke, makasih. Dan full jati.